suarane wedok aku. Iki Pak suarane sapa? Mungkin kemanten wedok bae mang. Lho suarane enak. Ndak yo ten jare. Nek kon wis macak kaya ngono yo. Hadirin yang berbahagia. Tabono. Ditumpaki arang-arang. Blokinge ngalang-ale arek manduk kono saiki ngali rono rek. Tak ngadep rono aku. Beras koneng diwadahi bokor, berase utah, wadahe bocor. Aku mangsore kepethuk ayu braine menor bareng tak kenal dibaki arek rodok kopyor. Bareng tanggane ngomong Cak Liwon, arek niku rada error. Jamu apa? Jamune entek, jamu de bathok iku kok. Male lali malian rek kan. Ngolokno layangan gak ana benange, prawan gunungan bokonge gedhe-gedhe. Ngombe kopi esuk-esuk, nyedot kok eceran karo ngantuk. Ngarang lagu sik durung kepethuk, rasane sirah kaya remuk. Wis ana sing nawani aku dadi penyanyi, bayarane ora sepiro, munggah bis nunggang kereta. Aku dirangkul nyonya londo, digandrungi rondo-rondo, prawane padha mara. Aku gak gelem mergo wis tuwek, agak kuat. Aduh emak, aduh bapak, koyok ngene wong dadi artis, selalu bersaing dunia selebritis. Mangan roti kok keleleken salon, ngombe kopi ditambahi susu. Terima kasih para penonton sudah meliput ini gambar. Dek biyen tau rekaman, suaraku meledak nang pasaran. Masih yo lagune ora karuan, dadi kaset CD bajakan. Goyang walang kekek, badannya digoyang, kakinya mekekek. Pesennya si Mbah, wong seneng goyang ora bakal tuwe. Goyang walang kekek, badannya digoyang, kakinya mekekek. Aku sampai lupa kantong kosong sikil kecepet telek. Wis kok dong ae. Sakjane ya ngono rek. Oleh ngapalno titik mas 2 minggu persamu rek. Napa bedhok kari pengine sing gelem nontok ludruk kat menawi dak jodone. Sing lanang cek nang layu kaya Sarini. Sing wedok oleh jodoh sing ganteng Rapi Ahmad. Mojokerto dulur wis dadi goresan sejarah. Kejayaan Majapahit, Raja-raja Brawi, Jaya.
semangate menggelora cita-citane luhur pantang sifate rendah hati dulur tapi berdarah satria mulane dadi semboyan birawano raga selalu menghargai dulur rakyat kawula jelata uga berjiwa pimpinan setia wicana di tengah-tengah kejayaan Majapahit dulur muncul sosok Pate Gajah Mada gajah kebesaran Mada sama berjuang duit dasawarsa dulur isok nyatokno Nusantara mergo netepi sumpah amuktipa apa iki wis titi mangsane akeh menungso ilang nalurine tak ibaratno kacang dulur lali ambek kulite seneng elek-elek no wong liya benerno awake dhewe tak delok sing sugih dulur uripe cek enake iso nyetok donya saakeh-akeh mulane nek wis sugih dulur aja lali ambek kancane jarene sing bodho dadi panganane merga wong urip dulur bakale mati sifat gendong milih ayo disingkri merga ajine diri dulur iku saka lati sifat andhap asor hormat menghormati nek dadi wong tuwane ayo sing ati-ati ngomong anak wedok anjik-anjik pucuke anake kenek pacaran tapi nek mulih aja bengi supaya slamet jaga harga diri wis bengi cak aja
sisiku hati rasa satu hari tak bertemu hati rasa rindu di hati ini semua perasaan cinta tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Aku eling dino Jumat lagi aku melek anang omahe Cak Ngadi ulang tahun nanggap campur sari sindene ono sing lemu persis tabunge LPG. Aku kenal sinden campur sari aku dikongkon munggah dikongkon ngewangi menyanyi bojoku cemburu bolak-balik dipleroki aku mudhun teko panggung gegerku dijiwiti deke mulih aku kok gak dipamiti atiku gak enak terus tak tututi aku njojok omah kok lampune dipateni bareng lawang tak buka kata aku dikancingi bojoku beker-beker aku gak wani nyideki nduk jero pating glodak kaya jaran kepang dadi ana beras gula lenga padha disunteki bareng bojoku ngamuk sikile meja dikrokoti cekap semanten dulur kidungan kula monggo pinarak ingkang sekeca. Alhamdulillah iki mang awak dhewe dibidik dari dua arah, yang di sana dari handycam, yang di sana proyektor. Gak lali ya Dek, Bung kameramen ya. Mene uploaden langsung unggahno nang ndukur barongan. Enggak, engko sing gawe dhewe rek kon iki. Ngawur apa sih rek? Kok ditangkap wong arep ngawur. Enak kok sing muni ngawur, sing kene ki ndromos rek ya apa kon niku. Ya tak dongakno Dik, pancen wong seni ku larang Dik. Wong seni ku larang regane. Bener dodol swara tapi uteke main Dik. Ana maneh wong iku ngaku-ngaku kesenian. Ana kesenian iku melok jarene. Ana ludruk iku melok iku omonge. Tak kira mek dadi apa, bareng melok ludruk iki tak delok dadi gerombolan tibake. Ya gak apa-apa mesti dadi gerombolan tapi sing temen. Aja sampai manding ya apa sih rek? Kon larun aku arek Surabaya rek. Arek Surabaya. Lah manding iku wong tuaku. Ya gak apa-apa rek, iki masih kanca ya akeh. Ana njero ngelumpuk sing duwe gawe iki mang masalah. Iki mang aku teko ya gak karu-karuan langsung dipinarakno, langsung dijojokno WC. Konco yake ya ono Memet, ya ono Slamet, tapi nek Slamet iki si operasi mata termasuk katarak rek. Sing iwi kepethuk konco situk iki. Menungso gak menungso, nyambik gak nyambik. Kira-kira kelabang anjene rek. Kuning gak kuning, ireng gak ireng, mangkak melembung. Halo. Halo, Bro. Halo, Bro, tenang ae, Bro ya. Ya. Ono apa iki rek? Ayo nang jak iki rek. Hei, aduh.
gak ono heran. Iki biyen iku rek termasuk menungso bendalungan rek. Bapakne negro iki biyen. Ya bapakne ngono. Bapak negro mak kadal. Dadi kaya ngene iki. Aku kadang emosi yang gitu. Aja emosi rek. Ya apa iki mang muring-muring kudu muring-muring tak tensino darahku 940. Ya apa? Aku mari gegeran kon. Gegeran mek sapa? Mbak Pomo. Lho, sapa Pomo iku? Lho karo Pomo. Sapa? Pokoke wong kene. Oh, Mangkel aku. lha apa? Ya apa pacarku direbut. Sapa pacarmu? Karo Yuni. Sepurane Bu, sing ngomong sanes kula Bu. Lho, iku biyen iku sak kelas mbak aku. Walah. Sekolahe bareng. Iya. Kono SMP, aku yo SMP. Lah kono SMP ndi? Ndawar. Lah kono SMP ndi? Sidoarjo kono. Angkat. Sejak ruangan yo. Lah yo rek, arek. Tapi apa do SMP ini ya? Ya tapi kan sejaliran ya. Lagi cecat ta. Kon iku. Tapi wis sik eling. Cak Pomo mbek aku sik eling. Begitu nanggap karya budaya, Iya. aku kan teko kari. Iya. Bar ngene ditututi. Iya. Lho, Caudeng monggo. Waduh. Monggo Caudeng. Dipinarakno. Dipinar- Termasuk tamu istimewa. Iya ta lah. Iya. Monggo Caudeng sampean mlebu. Iya. Wah, jalan iki coweret aku Masalah. Superet. Wah. Gak ngono. Saking geteng dasku ditatapno lawang goblok. Lawan sampe petal kabeh ngono rek. Mari ngono dadane. Iya. Nyeluk iku Karyuni. Yo, ya apa? Mah, Bu. iki gak udeng teko mah. Teh. Oh iya. Mah, gak krungu Karyuni nek mburi. Wong tamu akeh. Mah. Matamu dhewe. Iya. Lah bener. Leriler, leriler, Apa penyanyi cangkeme kok ogok-ogok iku? Terus. Iki aku lirono kemanten wedok kok. Nyanyi kono ah. Leriler, leriler, emak bapak engko ojo ngleler. Apa? Lah bukan ngeler iku. Lho sakno iki kan rong bengi iki gak turu melek terus. Kepayahan yo Ding yo. Leriler, leriler, mak bapak engko ojo ngleler. Manten lanang mengkerik jare. Yo apa cari Ding? Tak ijo royo-royo, dilungkas koncange tak lokodo. Apa ngono? Apa ngatus lho kon iku. Aku ngomong apa? Kon garing ngene. Dilungkas koncange tak lokodo. Lho, nek cara Mojokerto kon iki lokodo iki foto. Oh, foto bersama. Foto bersama. Maksudnya foto keluarga. Kon ngeres kon niku jane. Lho ngene dadane kemanten wetok. Menyanyi maneh. Ya apa Ding? Ojo njaluk Mas. Ojo njaluk Mas. Wong mripatku ya cek ngantek. Arek. Njaluk kado lho. Oh, kepin buka kado. Lho ngono kemanten lanang jek mendelik maneh. Ya apa Ding? Masih lunyu kon tetep tak penek. Loh, Kadone kan ana ndobor. oh bertutuk undung. Masih lunyu kun tetep tak penek sampai ambene buklek aku. Ya apa rek? Saking pinter isine kado sing muklekno bayang lho. Ngono sing tak njeluk-njeluk ku Cak Pomo. Apa Ding? Mangelak jajasan. Iya, jajasan sepatu Celanoan. Iya. Begitu krungu anake menyanyi, Iya. jakete jase dicoplok. Ih, Celanane dicoplok. Tak sodok cangkemmu kondok. Kon apa kekeroke niku? Lah apa jajasan wis saiki dicoplok kabeh? Sarungan katene salat. Oh, alhamdulillah kate salat tahajud. Ya bener. Ngono liwari ngarepe kamar. Ya ngono, saiki dadi bojomu. Cek sore kok mapan turu, entenono aku karo makmu.
batin kok terus ngono iku ya apa iku? Sing tak maksud iku Ya. ngitunge buwan iku lho. Walah, maksud iku tenono kok mak buka tombang. Lho ngene iku lho. Iya. Tangga sebelah kono melok-melok. Ya apa Ting? Jare ngene. Krungu tangis kelayong-layong. Hi hi hi. Tangise rondo atine bingung. Oh gak apa-apa rek. Saben dina ngeloro ati. Oh iya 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 iya. Sebab nek bengi gak ana sing ngeloni. Pak Saud. Iya. Tak tumpakane arang-arang. Ya apa rek? Ditutupi anjang-anjang. Ayo. Mumpung untukku pokang. Apa tak kerikitane. Ngene lho Ting tak kandhani Ting. Iki pancene untuk Jakarta kan ono festival, ono drama Ting. Dan membutuhkan sinetron. Ngene lho. Saiki wing-winge wong seni ya. Oh iya iya iya. Wong seni iki barat media tradisional. Iya, Ting. Marilah kita meningkatkan kesenian Jawa. Nah, mulane para generasi anu mawon nggih. Niki ngene Jakarta membutuhkan sinema elektron. Yo. Oh stand up. Oh, stand up. Iku apa? Stand pad. Ya keren. Iku sing dagelani jan iku stand pad apa iku? Ya korek. Iku mau jenis standing. Standing. Iku yo asudisi bareng Asudisi. iku lho sing kaya nyemes Sing asu kon. kono kerek kon. Audisi. Oh lah yo. Audisi. Audisi. Kok malah baung iki lho. Audisi. Lah yo kok dandut tempura bareng. Dandut tempura. Dangdut pantura. Oh tak kira dandut tempura. Kok kan anu sih dandut cireng bareng. Sing dangdut. Lah terus sing kok maksud iki ngedekno Dharma apa wong? Dharma nyaimu kono. Dharma wanita apa? Drama. Oh drama ta Dharma. Drama serial. Oh sinetron. Ya sinetron. Wah iki gak iso ngono iki. Ya carane sih. Carane yo. Nek kon gak iso, Heeh. kon ngetok opring. Marono. Marono pengkelungno. Marono. Kon jungkelon kono. Gak ngono. Anggenmu garangan aku kok penggung iku. Ya carane kan ono sinopsise Ting Ting. Oh. Kon maca naskah kon. Iki kira-kira gak cerita apa? Cerita niki lupa kewajiban atau lupa daratan Ting. Oh iya iya. Lah perane piro lu? Peran iki asline 1, 2 barek anake situ bayi. Oh. Terus awak dhewe kok dadekno apa? Kon sementara tak dadekno yuyu. Hah? Yuyu. Tak sopet kupingmu kon. Peranane mek loro. Lah ya sapa? Lanang karo wedok. Nah, Sing saiki pilihan. sing lanang itu jenenge Raffi Ahmad. Rapi Ahmad, Ya, sing wedok Rapian. Rapian. Lah sapa won? Siti Sakowa. Jeneng kok Sakowas ya won? Ya bener, Siti ku lho Mas Sakowa goblok. Ati lolak ae ngene. Enakne kan sing lanang njaluk mangan kowah ngono. Nduk kene tak jukukno alate, Dik. Tak jukukno alate. Sapa ngerti meneh festival kon sukses dari Mojokerto sukses di Kota Metropolitan Jakarta. Waduh, kok burung karuan won. Aduh. Oh, kayak topan. Padahal kok alate anu won. Padahal kerasan jokono sensio barang iki kok. Lah gak ngono iki lho nyambut gawe apa kok nggo peralatan barang iku. Tapi gak masalah, yang penting awak dhewe iso nyambut gawe. Soalnya harga diri seorang laki-laki kerja dong. Iku masih melok seni, masih melok sembarang. Ngono iki kok puket gambar melet aku. Gak ngono kok blonjong ngono apa aku iki. Iki minangka Aku kok dadekno apa? kon tak dadekno Siti Sakowa. Wedok. Iya. Gendeng aku niku. Lah apa sih, Ting? Walah. Engko nek aku meteng kon tanggung jawab, Pak. Iki gendeng arek iki. Soale kan iki ngawur. Nek wis mendem ngawur. Weh. Wingi mendem kakan cokrek ya. Wah, aku tuh uber-uber gendeng. Etang aku pi, bang tuh uber-uber aku nih. Ih. Walah kok neng, Mas. Cok ngawur e kon niku.
sementara kon tak tatekno aktris. Tadi wedok ku angel lho. Maksud angel apane? Lho saiki kaya alih koyo ngene lho. Lho carane Carane apa? tuku silet aris dikrik jelirit kayak tanggal siji. Lah koyo idepku. Idep langsung jabuti brul. Mari dijabuti picik aku goblok. Diganti. Ganti apa? Idep pasangan. Teko Eyebrow. diganti teko apa? Dendrat. Iya man pokoke sampe sabal ngono lho coren motoku iki. Apa iki? Idep pasangan sing malik ini kalau Ding. Lah terus iki brengos iki lek Lho carane dicukur krik ketok cantik kon. sementara. Yo. Tapi ya apa suarane iku gak Eh? suarane wedok iku lho. Rai dipoles. Dipole sapa? Sing. Tuh kono pilok kae lho. Ngawur ae. Lho dipole sapa meneh? Carane kene kayak wedak oleh. Oleh. Nah. Lah iki yang ngono Pak Faktor. Faktor iki. Iki teletong. Tak apa aku nek turu dilatono ya. Lapor ae ini letong Ya carane Ding. Mas awakmu koyo ngene iki supaya seksi. Iya, kan iki ya apa peteng koyo ngene wae. Carane kon kudu stagen. Stagen pirang meter? 20 meter. Kuwi dawane rek. Cek bangki. Sing nduk ujunge iki talekno mrene, Ya. ujung yang sana talekno nduk cagak. Mari ngono. Mumet kon wer. Kok ngono kendhet entek kon bangki. Kene bangkit kene mblenduk goblok. Iki ngeyel arek iki arek. Kene bangkit kene mblenduk. Enak jan lakunya. Kok kodok ngono. Ya prek. Suarane gak koyo kodok. Suarane ya apa? Suarane kok suarane wong wedok. Oh, Iya. aja nggarai ya, Tarek. Suara wedok. Iyalah rek. Suaramu kegeden. Lah ya apa? Perto cilik maneh. Iyalah. Lah, cilik maneh. Iyalah. Mane. Iyalah. Mane. Iyalah. Mane. Iyalah. Wong suara kok tekso, gorangku pedot. Kira-kira ya begitulah suaranya. Lho terus mlakune ya apa? Nggak melakune, Ding. Melakune teko kono, Ding. Lho soalnya wong wedok macam-macam. Lho apa? Apa? Tekan wong wedok berawan. Iya. Wong wedok beranak. Iya. Kuwatir berarti meneh lho. Jangan turu sampai anak sakit. Lah nek umpama lakune perawan ya apa? Berarti jangilu. Jangilu. Soalnya perawan kan jek rapet ya. Iya. Dadi mlakune ngene. Tapi aja didelok mlakune. Apa? Rungokne suarane. Ono suara di barang. Suarane nek perawan. Eteng iku perawan tak kumpul, Ding. Kan jek sinjet. Jek sinjet dadi mune. Ngono lho. Umpama melakune rondo duwe anak siji ngene ya apa? Jece. Ding. Lah kok mekeh-mekeh ngono, Ding. Lho soalnya wis duwe anak sitok, Won. Oh. Aja delok mlakune. Apa? Rungokne suarane. Ono suarane? Iya. Ya apa, Ding? Pret. Ya, Ding. Ngecake plembungan goblok. Iku nek rondo anak siji. Heeh. Umpama rondo anak telu. What? Anak telu. Jece. Ding. Kok kaya wong semper ngono, Ding. Duwe anak akeh iku yo, Won. Apa? Iki wis ana kerusakan. Lho, Mungkin yo mbok sile, mbok apa. Ding. Ganti sil goblok. Kan sepeda motor Over 50 kowe goblok. Wah. Aja delok mlakune. Oh. Rungokne suarane. Suarane apa, Rek? Wos. Umpama rondo anak 20 ngono ya apa? Umpama anak 20. Kok akeh won anak kon iku. Lho saenak gak melok kabeh kok. Iki mana candaan ta dadi cita ta? Ya kaya bertahap, ditinggal sing lanang mati rondo anak 20. Wah nek 20. Iya. Melakoni apa, Ding? Ding. Kok sampe nyeret ngono, Ding? Ya apa merotoi? Kon iku kenanan deng. Termasuk kon sudah semi lolos sensor.
Terus iki apa cerita? Nah, mari ngene kon kudu nganti. Enggak yuyutan jare. Nek kon wis macak kaya ngene, kon duwe anak situ. Bojomu ana di Jakarta, kon ana di Cirebon. Oh, alah. Ya. Alah. Dadi wong brewok iki pancen repot. Wedok, Lah wong wedok brengose gurung dicukur. cukuren. Elah dadi wong wedok ya repot. Ditinggal wong lanang nyambut gawe ya pirang-pirang tahun gak tau mulai. Tahun goblok. Lah terus ya tahun ngono. Ya jek bocah ngono. Mbok ya masih gak mulai. Mbok ya miskul ta apa. Miskol. Miskol. Iya. Utawa nek gak ngono ya SMS. Iku cang mergo piro sing ngono. Alah wingi tak BBM ya gak mulai. Oh, tibake. Katane ana pertamax ta mek pertalit. Kok BBM kok pertama kok Ngomongane bahan bakar iku sih. BBM. Oh iya. BlackBerry Messenger. Oh iya alah. Wingi padahal tak kirim pulsa. Tak kirimi pulsa sak rong kresek lho padahal. Pulsa karo kresek iku lho. Gak saking kae. 200. Iya 200 juta ya. Alah kok nek dibelkakne tak WA engko. Apa WA ini? Wawe. Lah iya, kaya ngene iki. Ditinggal nyambut gawe, ditinggali anak situ, rupa pring ngene. Apa iki? Rupa anak wedok. Oh iya rek anakku cangkeme loro. Loh, lah cangkeme loro iki. Ipok-ipoke cangkeme situ, lambene nyatis. Oh iya. Walah, iki lanang ta wedok, Grek? Oh lanang. Kata lanang. Iki tanganane. Oh lanang anak. Oh iya kan Digawe wedok. Heh? Wedok. Wedok ah. Walah, cup ojo nakal. Ayang kok pulang ya nak ya. Ana omah mbek bun-bun ya nak ya. Bunda. Bunda. Bundas. Iya. Tapi nek nangis gak kaya anak wong-wong Nek anake wong sugih nek nangis kaya aku ngene iki ya gak muni oe gak ngono. Nek nangis Muni kok cuk-cuk iku lho. wah cup nak. Cup yo juk maam mana mana pun nak cangkem berat. Anak suke iki lho. Alah, menit tak sekolahno ya nak ya. Engko nek ayah mulai gak nggo dhuwit tak keperukno kono ya. Kan lampu kan itu. Jangan ngono rek. Gak ngono. Lu jangan sing apik ngono. Kesehatan iki apa kesehatan iki? Kesehatan iki apa? Wah, aku kurang sehat iki rek. Wingi tak gawe nang kopis emas ya rek. Puskesmas. Gobesmas. Kopis emas. Puskesmas. Oh ya tak gawe nang puskesmas. Tak periksakno panas bathuke. Bathuke ana camplang. Ipo-ipoke bathuke nunung, Kang. Loh. Iya, wingi iki lho tak suntikno, dokter gak gelem nyuntik. Lah apa? Rugi jare. Apa? Entek jarum pedhot kabeh. Ya lah apa, Kang? Wong pring ya dik. Nyuntik kan iku. Bokongi anakmu. Oh, bokong anak ya. Bokong ini ana camplange ya wan. Untuk trene toko tek. Apa sih, Wan? Wakil ndelok kon aku. Walah kok ayah pulang ya nak ya. Biasa ngene iki ya numpak pesawat ya. Engko ayah nek mulih numpak pesawat tekan di Juanda. Nek mudhun ndukure omah ya nak ya. Wis kolingan mbek kernete nek totok ndukure omah kering. Padahal mikrolet ae kon iki. Lho ambiasa kok talang goblok. Yes. Cuk. Ontak tekek. Tekek. Otok-otok. Lapa kok walik iku? Meneng
anak yo, mbok ayah pulang. Tak uli hitung-hitung ya nak ya. Saya niru ibu ya apa? Menenek ketik hati dagelan ya nak ya. Dicang ale. Iya. Oh, siapa baniku? Aku, Dik. Siapa? Bojomu. Oh, jombloku ah. Oh, biasa temen. Nek ana wong wedok ditinggal wong lanang, totok-totok kome tangga, kate nempel ta? Aku bojomu. Oh, bojo. Loh, Mas. Waduh, Cah. Aduh. Iya, mulai. Pancene repot ambek penggawean. Oke, ini akeh penggawean yon, Mas. Oh. Iki hari-harisan cak bajek. Oh, alah. Bang cuwilan bendino rene, Mas. Gak iso mbayar aku. Lu gak apa-apa kok ditutup. Hah? Mas wae sepen-sepen gampang kok tak toroki. Tak Ya bayari. aja ngono dadi wong lanang kudu tanggung jawab. Wong wedok iki gak sing nyambut gawe, Mas. Wah, yo ngerti ya, Dik. Lah kon biyen tak tinggal kena bobot kan. Yo anak sampean yo nakal. Oh, lah saiki ndi anakmu? Lho, Jatuh. Ki Mas anakku jatuh, Mas. walah. Kan niku njog anak situ sami gak entos kan niku lho. Mbung kangen anak, mbung. Nakal. Nakal tapno kan bapak. Itu nono cangkem enak. Dik, Iki. iki matur suwun, Dik ya. Iya, Mas. Aku mulai nggo duit sak koper iku mang. Lho yo, kayaknya kalau naik iki Mas. Ya, iki. iya, Iki dikenya- jaluk anu sekolah TK Mas we. Oh, TK. Sampeyan saiki nggo dhuwit ah. Gowo. Gowo. Yo nek ono aku. Oh iya, jukun kok Pak Edi ya jukun. Lho, lah apa dhewe wong? Duk ndi? Lah terus yo kon lali ya iki. Lho, ya gampang, Dik. Lho apa? Iki kok ngene lho, nek kon tak kei dhuwit aku lek jange ngomong mbek kon lah. Oh iya gak apa-apa pancen aku bojo sampean Mas. Ya, dadi ngene, Dik. Aku iki jange ngenakno kon, ya nyuwargakno awakmu. Alhamdulillah sampeyan kepikiran ngono. Iya. Apa sampeyan kepengin ngenyang-nang apa? Aku saiki lagi senenge ambek anak jeraganku, Adik. Kepin rabi maneh, Dik aku. Apa? Rabi Wis maneh. gak iso wis sampeyan rono-rono rabi ae. Tanda tanganno ya, Dik. Gak iso Mas wong iki anak sampeyan gak tau sampeyan reken. Terus saiki njaluk tanda tangan. Jempol aku wis saiki tak gadekno Mas. Jumur gadekno kan. Tak sengitno gak mau cat jempol aku. Kon gelem tak gak kon? Oh sampeyan gak tau kirim duit saiki njaluk rabi maneh iki lho. Lho, Sakno lek sampeyan Mas. kon gelem tanda tangan tak gak? Aduh gak gelem Mas. Gelem aku kon. Kepruk anakmu jongor kon kok. Wong gak tau ngingoni ae dadane kate rabi maneh. Iku aku rabi, nek iso enak, aku sugih kon melok sugih. Soge apa kon rabi balak-balik gak iso soge ngono kok. Mari sugih. Lha kok apa kari mlungkere ngono kok. Kowe masih kon aku sing dadi lanang. Ayo kan Rasulullah. Walah, Rasulullah rek. Aku dikon Rasulullah ambek garangan iku. Aku ditis. Tak sodok cangkemmu kon kok. Kaya aku mang lho. Walah rek, aku ditinggal bojoku wis ana 350 taun bae. Kakean goblok. 3 tahun setengah. Iki ditinggali anak situ. Gak mulai-mulai. Baik to bro sepur bae bojoku iki. Apa tak sepur? Lho gak ono nyambut. Gak sepur kene. Oh gak ono ya. Iya. Oh gak mulai-mulai wayahe mulai gak mulai. Mosok sih bojoku sampe bledek. Oh ketiga ya. Siapa patrol iku rek? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bojoku. Aduh aku wis kangen mbek awakmu aku. Aku njaluk duwe gawe tuku cokret aku. Oh alah Mas, Oke. sampeyan gak tau mulai. Iya, wes. Kok mulai pisan njaluk tuku cokret. Aku ngene iki wis gak mendem aku. Lah iku Gawe tuku tambur aku.
Tambur apa, Mas? Lek nang tandak kon di situ tak gane tambur. Gendeng ah. Wong tambur kok tandak. Sing lemu titik ngono. Wis ngene Dik ya. Iya. Nek awakmu tak jaluk dhuwit gak oleh. Aku kadung ngomong ke awakmu, Dik. Ngomong Mas. Kon gak tanggung jawab dadi wong wedok. Lah, kok gak Dijaluk dhuwit wis gak oleh. Kancane gak duwe rek. Saiki ngene. Aku ndek kenalan rondo. Heh? Kenalan rondo. Lho alhamdulillah. Soge. Lho, alhamdulillah soge pisan, Mas. Arek jane tarapi. Lho gak apa-apa, nek soge rabin Mas sampean sik enom sing ganteng kok. Ojo oleh. Pokoke nek aku rabi rondo iku aku gak eling mbek awakmu pokoke. Ya gak eling gak apa-apa, pokok sampean uripmu bahagia nek rondo iku, Mas. Ojo oleh kok. Kok nek aku muring-muring engko kon tak taboki. Lho gak apa-apa Mas, sampean taboki gak apa-apa. Aku cinta kok sampean kepruk aku gelem, Mas. Ojo oleh. Aku wayu, Dik. Yo gak apa-apa sampean wayu 20 lho gak apa-apa. Ojo oleh kok. Lho gak apa-apa. Kon gak tak belanjani blas. Gak apa-apa, bapakku sawe yombo kok. Anakmu gak tak sekolahno, gak tak ingoni. Lho gak apa-apa, dia wis kuliah kok, lapo sekolah. Gak apa-apa. Ah, kon tak antemi kon. Gak ngono kon kapan ngaplokku? Karepmu bales. Iya. Saiki permainan iku disetujoni mbak sing wedok, Dik. Mari ngono. Keke ngono dadi kudu Alah, disetujoni. nglakon ngono pungkasane peranane soro dhewe. Lah jane peranan iku disoro. Peranan penting iku disoro bayarane akeh dhewe, ngono lho, Dik. Masih lodruk yang ngono. Sing dadi lakon akeh dhewe. Ngene lho, Wonco. Jane gawe kesenian iku gak cukup wong loro. Kudu ana nggon-gone. Kudu ana duwe anggota. Latihane nggon ndi? But Oh, niki tak rungono umek kae. latihan gawe drama. Oh, drama. Drama ngono anggotane akeh, Won. Ya, Bu. Iya. Dadi kudu duwe anggota pasti. Iya. Aja kok ijen latihan iku. Walah, iya. Lah, rewangmu Ya mek uting iki. uting. Ya. Kon ya apa kon gak krungu kabar ta ya apa? Apa? Uting ngono wis mati. Heh, Wis 40 dinane. Gendeng Dan berarti. kon iki omongan karo uting. Iya. Berarti kon iki omongan karo arwahe. lho, dadi kendurune uting, Mas. Masalah belai slamet kon iku. Walah. Ukurane Lho. Halo. Lho. Ya. Gak lemah. Lho ya gak macet lemah. Ayo, gak lemah kon. Kamu jangan mau sepatu goblok. Oh iya. Nggih. Apa? Wonten rane ya. Wong nek wis mari mati, Iya. iku anggota badane iki serba kurang. Kurang sih. Iya, mergo wis tau mati. Kok Tapi nek kon gak tau mati, Iya. ijik ganep. Iya, Rek. Tapi kon wis tau mati. kosok Ya iya. Ganjil ya. kok Iya, ganjil? serba ganjil. Kosok ganjil lho. Ya iya, wong kok tau mati. Ayo, saiki delon ta? Apa, Bud? Driji lho. Iya. Ganjil kurang. Iya. Tapi kon gak tau mati. Iya. Ya ganep lho. Iya. Lho, Driji kok? iki pira sih? 5. Iya. Umpama diitung ya. Iya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganep. Cakep ya. Gak tau mati. Masih aku yo. Tapi wis tau mati. Cakep. Jelas ganjil. Oh, sebut. Iya. Itu, Bud. Meneng ae. Ayo. Tak hitung ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lho ya. Ya. Ya kurang situ. Berarti kon mati kon iki. Pira mang? Songo. Kakean. Lho. Ngitunge karangan. Eh. Iki mek 7 yu. Itu lho. 1 2 3 4 5 6 7. Bro, jangan-jangan Bud. Iya. Jangan mati. Asalmu banyu bali banyu. Asalmu lemah bali lemah. Debok basa leak-leok gali asem. Wong Solo. Wis kon. Arek. Halo, aku gak Wis mati. ta. Masih pendengarane kupinge iku lho. Sisian. Oh, sebut. Ya iya. Kok iso lho? Kok Lho kandhane dolan ta. Lho, wah temenan iki. Kang nek kendeng bare iki. Wis ta, dolan. Rungokno. Wedhus, Wedhus, kebo. kebo. Sise wedhus, sise kebo. Oh, kandhane yo. Dolan ta? Kucing. Koceng, Kiri. kere. Lho. Kandhane yo kon. Masih kono yo ngono. Ya ora wong aku gak tau mati. Petek. PT. Durung. Oh, kan wis ta
tak takoni ini seje karo sing gak tau mati. Kok iso sejel? Ayo liwon tak takonane tengen. Iya. Won Iwon. Nah, omahmu ndi? Balong Panggang. Balong Panggang. Lah, Di anak. Duwe situ. Situ. Iya, bener. Nek kon ya gak krungu. Alah, Tak takoni. Ding. alah bebut. Omahmu ndi? Tarik Kon di bojo. duwe Lulu. anakku. Lah. Iya, ya apa? Sih, Ding. Omahmu ndi? tarik Di bojo. duwe. Anakmu piro? Itu Lulu. Lah. Gak tau krungu. masih kanca ngono. Ya ora. Ayo, Ayo. Bud, Apa? peno mandi. Jombang. Bojo peno, Siji. anak peno. Loro. Sing situ sekolah. Yo SMP. Blurut. Sing sijine SD. Blurut. Sijine iku po winter sekolah e. Mangkane kon dolina rono. Cek ero. Wong ditakoni kok wis gak basno. Wis. Ya iki aku cuma nggodha awakmu, Ding. Wong iku ya nek guyonan terlalu akhirnya kesinggung perasaan. Dadene gegeran. Makane iku. Aku kok dhuwit kok lapo? Hah? Kok kek dhuwit Ya ngene. iku ngedek dicitakno. Yo, Tapi perubahan ceritane lho. ceritanya dirubah. Nah. Nek ono ceritane sing biyen iku serial drama, Heeh. nek ganti cerita legenda. Oh, iya. Uri-uri budaya Jawa ya. Keseniane macam-macam. Apa, Ding? Ono jaran kepang, Jalan Kepang. ono bantengan, Heeh. ono kentrung. Oh. Lah saiki ayo Idep-idep. ono kentrung. Oh, hidup-hidup mengungkap kesenian biyen. Otak kolaborasi. Ah. Kolaborasi sih enggak? Hah? Enggak. Iku wis kate tanggapan ta? Foto panjak iki. Eh? Foto panjak. Lho. Lah ya apa? Lho, waduh, iki ket Hmm. Nah, ngene. Iki dapakno iki. Iki dapak. Demplok. Demplok kan dangkok dapakno sih. Lho kae ngono. Dinggo tabuhane ngono ta. Ayo. MC-ne mang diliwon. Oh, jelo. Makane ngene yo. Ya apa? Kentrung iki aja bare kentrung liyane. Lah kentrungmu ya apa? Iki kentrung ono ceritane. Oh, iya. Lah sutradara emang kan gawe. Heeh. Liwon mang cucu lo. Eh? Kentrunge. Liwon. Jelu sih. Karo kendang. Apa itu, Pak? Apa? Liwon. Ya. Liwon. Liwon. Ah saiki jeneng puno. Budi. Ora budi kan. Budi ya. Nah. Oteng. Ora uting. Sembarang iso aku. Iki ngono apa iki? Apa yo? Hah? Apa iki, Mang? Gendeng. Sek yo. Apa iki? Apa? Apa jalan cakran? Ayo sebentar maju deh. Ayo. Ngomong. Iki kudu disiarno, Ding. Dadi tontonan iki. Iki cek sound dhisik. Oh, cek sound. Oke. Kok njaluk tabon apa? Iki kupene sing nyawer. Oh, Ya. yo. Njaluk tabon apa? Kok cek gak kecewa penonton? Kangen kelon. Kangen kelon. Hah? Kangen kelon. Aku kelonono. Apa? Apa, Mang? Nang Jombang tuku gedang, gedange tak tiga. Nang Jombang. Nang Jombang kudu bebet. Ayo. Bebet bedak kok dituku. Tak jelu-jelu. Aku iso. Ayo. Nang Jombang tuku soto. Soto babat. Wong babat kecemplung soto. Ngono sih. Kemarone sak piro, Goblok? Lah kan bisa gak?
Sapa? Wong babat keceblok soto. Ayo. Iya cocok. Wong babat keculek soto. Langsung Jackson. Pak, cek Cok. Iya. Masih ngene, Cok. Apa ngene? Iya. Apa itu? Apa itu? Ahop. Ya padha ae iki Mas iki. Iki ana unine ning. Ayo. Apa itu? Prabowo. Siji. Apa? Apa itu? Apa itu? Jokowi. Jan. Ayo. Gaya! Ngap sih deh. Apa aku kok ure-ure itu? Kamu nih, haha, ngono. Kaget. Sama ngiler aku. Ketane. Ya tak joget-joget. Ane kegantungan goblok. Ngawur. Ngawur. Ya. Dan apa kedamu kok tinggal iku lapo? Loh, ngapa background? Ngapa background penuh congklek ini? Ngongkon. Oke. Selno ya. Ya. Hadirin sekalian, inilah kentrung modern. Kalau nonton nanti jangan pakai tawuran. Lanjut. Oh, jangan tawuran untuk kentrung. Kedua tawuran barang. Ya. Nah, hadirin sekalian, inilah kentrung modern dengan nama SMSKMI, Apa? Saudara New Kentrung Modern Indonesia. Saya orang gendeng. Lah ini lho bojoku lho mentol mbadok duwike. Enggak, Jackson. Ya. Nah, hadirin yang berbahagia, pada malam ini Anda berjumpa dengan tontonan segar yang diberi nama Kentrung Modern. Kami minta para laskar-laskar dancer harus tertib untuk berjoget bersama warga SNKB, Saudara New Karya Budaya Indonesia ini katut no goblok. Indonesia. Nah, hadirin yang berbahagia, kalau Anda berjoget bersama biduan-biduan yang terkenal seperti Tasya, Lilin Herlina, juga ada Dwi Ratna, juga ada penyanyi-penyanyi remaja laki-laki seperti Broden, dan tidak mau ketinggalan adiknya Broden juga ikut. Siapa? Brojol. Broden Indonesia. Kerry Mahesa dan Agung Juanda. Hadirin sekalian, inilah sudah saatnya dimulai dengan Saudara New Kentrung Modern Indonesia. Pada malam ini mempersembahkan sebuah cerita legenda atau kisah 1001 malam yang diberi judul Joko Raup. Hei, Joko Tarub. Joko Tarub mangkorep dadi raup dhisik. Oh, rek ganteng itu tergarai konco. Joko Tarub. Joko Tarub Jackson. Nah. Iki piye lah, iki piye. Mbombo karo jawane. Aku
dhewe ku lho. Ya apa sih rek ditanggap wong iki? Ya tapi gak ngono apa goblok iki. Iki piye lah iki piye? Nah. Mbombo karo jawane. Ayo bener aku ngono ra nganut ae. Nek wong telu padha goblok. Iya ya. Nek wong telu ayo nyambut gawe. Nah. Nek wong telu ayo are-are. Oke. Ya. Surabaya kampung 100. Cocok kamu lho. Congol enggak cocok bae iki Oh, gak cocok, Kak. Kan badokan kan iku. Wong sedina durung badok lho. Durung, sesek cocok e kon Oke. iki. Iki mah ditutup nang Oh, ngono lho. no, ya. Waduh kon iku anggota lalian kon iku. Gak mau cotek kon manggon. Iki piye? Iki piye? Mbombo karo jawane. Aku ngono ra nganut bae. Nek wong telu bareng nyambut gawe. Cocok. Aduh. Aduh. Cocok get. Nek nang Jombang kampung Ajengot ramagen akeh wadine. Laelo, lanyong dintene suarane. Jombang nek kirim ingot kajen apa wadine. Laelo, lasel. Kon Laku mulon nang Kertosono. aku ya ta. Kok batok bayaran kok. Kembang jagung tipu Cina. Enak iki. Kembang jagung lah ireng-ireng. Wong sing nyentrung ra joko-joko. Dadak sing nanggep kaya wong gendeng. Apa? Lah apa? Dikaploke cak pomo gono. Kon Sing nanggep cak pomo. Sing ngentrung. Sing ngetrung. Contohnya begini loh, Bro. Ah, Jackson. ah. Kembang turi wah ireng-ireng. Kembang jagung gagane buklek. Nek sing guri pancen ganteng-ganteng. Dadak sing ngentrung lah kaya tati. Yo sing ngetrung kaya telek. Jackson. Hadirin yang berbahagia, ini sudah tiba saatnya Anda telah berjumpa dan bisa menikmati Pesta kembang api. dan awalnya cerita adalah dalam pagi hari dan ceria. Angin bertiup kencang dari arah timur dengan tiupan yang sayup-sayup. Ada seorang tampan dan gagah. Inilah yang bernama Joko Tarub.
Surabaya kampung 100 kali anak banter banyune dadi wong tuwa pitutur bagus supaya anak jujur lagune. Inilah sosok dari Joko Tarub. Apa? Lho, aku mau dadekno apa? Joko Tarub. Kok teko arepi ngene. Kaya arepi. Dik, Joko Tarub iki wonge kuning blengah-blengah. Brengose mek titik ngono, Dik. Masalah ya iya. Masalah wong Joko Tarub brengose koyo serundeng ngono ta. Joko Tarub go sedotan. Hei! Iki ketang Cangkemmu kon kok. Ayo. Jackson. Dari arah timur dengan sinar matahari yang cerah terang gemilang, Joko Tarub mbabedak golek manuk. Jengkel aku. Pit. Hei, kon malah dadi anggota tagak kan iku. Ono takune goblok. Untung ewe mangan tok nek kandhane. Dik, Joko Tarub iku menung nggawa tongkat botik, Dik. Lapo kon kate nyentil manuk. Kan manuk kene iki. manuk gak ono. Oh, brek. Lah iku lek manuk kuning. Iki Meneh. manuk. Meneh kentrung meneh tak ngebuang. Apa? Penang remo gandrung. Gandrung sapa? Heh. Gandrung sapa? Sabto. Ayo. Tepat pada hari Jumat Legi, inilah Joko Tarub masuk ke hutan belantara dengan gaya dan actionnya yang menyeramkan. Inilah Joko Tarub dengkei kumat. Ya apa Pit, sing gagah, Dik. Wonge ganteng mlakune gagah ngene lho. Ya krek ditono rek. Krewete kena gak dikandhani. Jackson. Nah, dasar orangnya tampan dengan kulit yang kemerusuk. Iki cek ngomong apa to? Otot tekon iki. Kabdone. Aku tak ngomong. Iki cek ngomong. Ayo tabono. Ditumpaki arang-arang. Aku ngomong. Kak awet umur rasane kentrung iki. Ayo. Aku goleki apa? Hah? Aku terus goleki apa? Ora panjer ngono lho. Kon iki ceritanya mlebu alas metu alas. Hah? Secara kebetulan di situ ada bidadari turun dari kayangan. Oh, bidadari. Iya. Ya. Ngono nek alat gak ono mampir. Saja ngomong, aku tak ngomong. Mlebu alas metu alas. Biasane nek gene sendang iki nek para esuk sampai wayah beduk iki ana widodari. Saiki widodari tak sindemane. Bek menawa gelem modon, oh aja takon dosa. Menani. Widodari arep. Hei, lah apa tuh karo kok iso niku? Tanggak kendang dase kate dicai lho. Gayane kaya aku tak siyitan. Lah. Ana widodari karek teko. Tak tumpaki arang-arang.
Begitulah air muka daripada si Joko Tarub langsung sembunyi di semak-semak. Dan inilah si cantik nan jelita bidadari dari kayangan yang bernama Nawang Wulan. Saksikan hadirin. Kon mancang loh. Masih kon tadi purel gak payu goblok. Purel ya apa sih? Kon tadi apa iki? Bidadari dari kayangan. Kowe gak bidadari biduren niku. Yo, Mau sayune kayak ada kok. Kok pentelmu sik iki lho. Kan iki kena kanker otak. Oh. Mau cak otak kok kene goblok. Turu ku mengsle. Dadi ngelompok nek kene kabeh. Aduh, Bos. Jackson. Akeh talayan dewa. Oke. Aku malu ah. Sabar. Langsung dengan bahasa Jawa. Muskuran apa sih? Oke. Ya. Muskurane ki wajah tume. Ana wong nyanyi kok dipedhoti. Suarane serasa. Apa mau? Satu. Sikil-sikile. Siji-sijine. Apa kate sikil-sikile? Nek ngali kira. Muskurane ki wajah tumha. Iwadahe jiwa jatuh Nia jaenal Catur cai. Kata sawat ndas mungkin Tak sawat ndas. Aja. Yo nangis cuk. Bidadari itu dari kayangan, Dik. Tidak boleh menangis sayang. Ceritane Nawang Wulan iki teko nggone kayangan Suralaya. Aku layangan. Kayangan anak sakit. Digepuk wingi kecambatan. Kon iki teko kayangan Suralaya. Ya. Ono kono kan dobrak mek Satpol PP ya. Satpol PP bareng lho. Awakmu iku tak kotok kan. Dikutuk oleh dewa. Dikutuk oleh dewa. Badhe modho nang bumi. Lho. Ngono lho. Kok ngono? Ono kon kabur ditahan. Tahan to apa? Soalnya kan bandar narkoba. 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 Jackson. Kok rek panjang diureng-ureng ngene. Jackson. Langsung turis. Apa aku mau bidadari? Aku modon teko kayangan Suralaya. Modon nang bumi. Oleh ndek Suralaya ya dabrak karo Satpol PP. Ya. Ngono ya? Ya enak. Aku tak ngrasakno nang bumi. Aku tak modon nang bumi rek. Oh, dorong
wong iki rek? Aku tak mau nang kayangan. Pegel goblok. Sing ngambil pegel. Kak tengere lek bumi apa? Yo apa sih rek? Tengerane bumi ku ngicaki Siti kon. Siti. Iya. Oh, lemah iki ya? Iya. Iya. Berarti ngitake Siti aku nang bumi. Lah jare gampang kiyu dadane. Wis tutuk. Ya tutuk klise. Ngapi rek. Lu ngene dipake bumi ya. Iki mak apa? Tambah turu. Kok tarep punya stroke lho. Langsung kon puris rasane awakmu sumuk kon kepin Agus nang sendang. Oh, aku Kamu kok coplok selandange kon sambil nang kono. Oh, ngono. Ya. Oh, aku sumuk rek. Aku tak adus wi banyune rek. Asat ini. Banyune asat ini. Kok gendenge kaya ngene jare asat kan iku domo ha. Oh iya bauan ning rek. Bening. Hmm, Kaya apa itu? kayak kocok ngono. Ya koyo karpet. Iya sih aku tak adus ya. Tak adus tak delek kono pakan rek. Walah. Amyo sore kok kiriwing-kiriwing. Aku tak adus. Seger rek. Sap sini. Ngentut ya? Ya titik. Titik ku mah. Ojo titik ini kecengkang teman kancane. Ya titik lek katutan kabeh. Oh, aku tak nyemplung. Yo enake banyune rek. Lho muni ini. Kayak ciblungan gak apa-apa. Tak pokok. Paras goblok. Sik tak sindele pondasi kene sapa sih rek? Terus rono titik. Oh kene ya, jero. Aku wedi kelelep. Enggak. Kenapa rek? Sapa sih ndelek maesan niku ndek kono? Lah kok kali ono maesane. Lah iku mau. Patokan goblok. Lah ya ono patokan. Ono lho. Nang di mana? Urusan di calon lho. Kedungno. Iramane. Kedungno lho. Iya ya. Lho Iya enak. Ya. Iya enak. Iya enak. Oh kamu nih yang ketelu. langsung adus. Adus ya. Adus. Leh. Wis mari adus. Lu durung salin. Pada saat itu terlihatlah oleh si Joko Tarub dan di sana adalah ada selendang yang tersangkut di pepohonan. Bergegas langsung si Joko Tarub mengambil pakaian dari salah satu bidadari. Oke, sekjon. Sing tak idam-idamno rino kelawan wengi gak ono maneh midodari. Hah? Suwiwine didekek kene. Tak jopo. Ojo alok kalangan kowe. Dan si bidadari terasa bahwa barangnya ada yang terhilang dan langsung mencari. Dicari ternyata tidak ada, langsung mengadakan sayembara. Oh,
pakaianku kok gak ono. Loh, lah kok pakaianku hilang? Lek ngono tak gawe sayembara. Lek sing nemu iku lanang, bakal tak dadekno bojo, nek wedok tak dadekno dolen. Kene ya? Yo. Betul tak terpilih ya. Ya, alah. Siapa kan? Iki widodari apa lembok iki? Yang delok keadaan. Wadah, keliru lek iki. Besok keliru. Sing ngumbar sayembara iku sapa? Loh ya aku. Sayembara iki apa? Lek lanang sing nemu pakaianku busanaku bakal tak dadekno bojo. Lek wedok tak dadekno dulurku. Cocok. Kok cocok iki lho ya. Ora ana wong loro ana wong telu. Siji aku sing nemokno pakaian. Oh, Nek ngono awakmu kudu dadi bojoku. ya wis masih kepeksan duwe bojo setruk ini aku ya gelem. Lho. Setruk gelem kapal. Ya wis gak apa-apa aku gelem kene. Tak tampa iya. Ayo, aku jawabno saiki. Aku celokno Pak Pengulu. Aku kawin saiki. Tergara. Ayo. Setelah bertemunya si Nawang Wulan bidadari cantik dengan Joko Tarub, akhirnya di sini diadakan prosesi perkawinan. Setelah selendangnya dikembalikan, langsung si Joko Tarub dan Nawang Wulan berdiri bersanding dengan si Joko Tarub, dan mertua langsung membawanya ke kursi pelaminan. Iki cara digawa nanti. Mana kantor polisi? Ajar aku gadekno ae. Ya, Ceritanya yang ini gimana? kira-kira ngene. Ya. Makanya kate gawe organisasi opo ae, ya. Iya. Persatuan opo ae. Kudu latihan sing temen. Juga mencetak anggota yang pasti. Saiki ono induke ono ketuane tapi anggotae gak ono. Lah nek repot. nek kepingin jelas kepingin dadi wong seni. Ya. Sing temen ya. Ya nyebeng telah. Oh ngono ya. Iya. Nek kepingin eruh ya. Ayo ndelok ludruk kae. Oh ngono ya. Yo Nek gambar. lah nek nang gunungan rek. Ngono apa kon? Nduk kono nonton ludruk karya budaya.